Nuwun kula nuwun ngaturaken pambagi Araharja Wilujeng rawuh kadur dumateng keluarga agung kadang pisan sutresna sapanggombyeng semrambahipun kadur dumateng para tamu kakung saha putri ingkang winengku ing suka Arahayu karaharjan miwah kajuwanan mugi tansah memayungi ing sakrawuh panjenengan sadaya ing salajengipun kasih kecakna lenggah kanthi mardika saha paring panjurung donga pamuji mugi lampahing tata cara purwa madya tumuju ing wusana mangki tansah ginanjar ing karahayon nuwun matur nuwun. Para tamu kakung saha putri ingkang winengku ing bagya mulya kawistara sampun wonten sasmita saking pamonging pahargyan bilih tata cara pahargyan ing wanci enjing menika sampun kepareng siyaga pramila nuli badhe kapurwakan. Donga kinarya pambuka Hamurwani ing pahargyan puniki tinebihna ing reridu kalih sing sambe kala mugi tansah pinayung Gusti Moga laksitaning tata cara basuki ingkang kahesti Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula nuwun ngaturaken wilujeng enjing saha wilujeng pepanggihan kanthi sasanti puji sih tentrem Arahayu miwah mahardikaning tias mugia kajiwa kasarira dumateng panjenengan sadaya lan kula ingkang sarta tansah klimputana ing madyaning pahargyan wanci menika katiti mangsa ing dinten Minggu Pon hanyarengi jembeduling surya ingkang kaping 3 dasa setunggal Mei linambaran warsa 2026 purwa narbuka pahargyan wisudan tali dharma ya ngunduh mantu ing penganten Sang Bagus Labril Priyambada sarjana teknik putra kinasih saking Bapa Slamet kalayan Ibu Suyatmi ingkang pilenggah wonten ing Dukuk Sugih Waras RT Setunggal RW 7 Wonorejo Gondang Rejo kalebet wewengkon tataran kalih Kabupaten Karanganyar ingkang sampun kukuh sembada hanjatu krama saha nganthi setunggaling wanudya ingkang minangka pepujaning nala tanah sanes
Roro Ayu Novita Permatasari sarjana administrasi bisnis, putri kinasih saking Bopo Joko Waskito Suwargi kalian Ibu Lis Handayani ingkang pidalem wonten ing Ratan Sibela Barat angka kalih nomor 3 RT kalih RW sekawan likur Mojo Songo Jebres wewengkon Surakarta Hadiningrat. Pramila sesarengan sami hangun jepakan asto memuji syukur wonten ngarsanipun dat ingkang maha luhur inggih Allah Subhanahu wa taala. Inggih karana sih wilasa tresnanipun ingkang sampun orumantah satemah hambabar swasana tentrem lair lan batin kacihno panjenengan sadaya lan kula ing wanci menika saged kempal nyawiji pepanggihan kalayan kinayoman ing karahayun. Ing salajengipun purwaning tata cara kinormatan mijiling rasa tresna ingkang tumanem sajroning nala wigaring tias hambabar carita. Ana cahya kang sumburat ing jagat wetan pernai nalika samono sang Bagaskara hanyunari lumaing bumi pertiwi katingal pucuk ing aldaka ingkang kasaput ing pedhut katon peteng ndebet angen danu sineblak cahyaning sang hyang areka sakala endang manghayat dadya hima himantaka sakala sesawangan sarwa endah edipeni tetanduran katon ijo royo-royo dasar pasiten subur bumi makmur bebasan tukul kang sarwa tinandur orah kang sarwa tinuku sumiliring samirana kumericik ilining banyu sinembuk oceng peksi kang padha asesautan hamimbui endah edining swasana ing alam padisan ana manuk jalak manuk prenjak padha jingklak-jingklak manuk puter manggung ganter perkutut manggut-manggut datan kaliwatan gumyak cacari wis ocehing manuk emprit peksi bayan ya manuk urang-urangan ya mangkono seru elok ing kaendahan ing wanci enjing ing karang padisan ing padukuhan sugih waras Wonorejo Gondangrejo Karanganyar pacarita ing kono ana wujuding pepethan cilik ya tetamanan ingkang satuhu asri endah lamun kadulu kawujudaning Siti Hinggil Binaturata ana sesekaran ingkang nedeng-nedenging mekar hambabar gondo arum lah menika to sasana pahargyan ingkang ginelar dening Bapa Slamet sakalian Ibu Suyatmi kadur para pinisepuh
para sesepuh ingkang satuhu binektenan sumrambahipun katur dhumateng para tamu kakung saha putri miwah para kadang sutresna budaya pametri budaya adi eluhung ingkang winengku sagunging pakurmatan nuhuni dawuh karsanipun ingkang hamengku gati saking bapa slamet kekalih kula Sunarto Prabowo ingkang minangka jejering pambiwara keparengna badhe hangaturaken urut-urutaning lampah tata cara pahargyan kang wis rinancang dening kulawarga bagah lampahing tata cara ing mangki badhe kapurwakan kanthi atur pambuka tumuli miyosing pamangku gati arsa manjing wonten ing madyaning sasana pahargyan lumebeting sang Wimbasara kinarya-sarya utusan pamatu ing penganten Sarimbit badhe hanampi pikukuh ingkang awujud duwung saking pamangku gati lumaraping penganten sakalian saking Wisma Palareman genya kapethuk dening caraka keluarga kandhek sawetara wonten ngajenging Karibadrayasa saperlu nindakaken tata cara pasrah saha panampi purna tata cara pasrah saha panampi nuli kaadanan tata cara wisuda tali dharma kepyokan unjukan tirtawening saha penganten priya kinalungan Sekar Melati Rinunce saking pamangku gati genira satata lenggah wonten ing palenggahan adi risang penganten Sarimbit ing mangke badhe kawasaken donga pamuji syukur sawetawis datan katalumpen kalajengaken sungkem pangabektening penganten sakalian katur dhumateng tiyang sepuh kekalih mangayu bagya rawuhipun para tamu sinedahan pamangku gati ngaturaken panuwun lumantar tata cara atur pambagya harja wondene dungkap paripurna ing mangke penganten Sarimbit Rama Ibu ingkang sarta kinasih pisan kajenggaraken saking pakrubungan kadherekaken tumuju ngajenging kori pahargyan saperluhan nderekaken kunduripun para tamu kanthi sowang-sowang para tamu kakung Saputri ingkang satuhu luhuring budi mekaten sawetawis urut-urutaning lampah tata cara pahargyan ing kalenggahan menika mugi sadaya tansah pinayung dening Gusti ingkang Maha Agung nuwun matur nuwun.